Dendam. Aduh. Matane nek wong mlayu mah diterak. Sing tenang. Ayo malah aku ngopi ya. Yuk, ngopi. Heeh. Wis ayo ngopi wis. Yo. Ngopi ndi? Ning marunge Mbak Meli. Iki nggone. Dalane lali ya. Sik ndelok Google Map yo. Wah, HP munyar. Ya iya no. Google Map. Ijen ndelok anu. Google. Yo kangenan ngono iki pas dhewe lagi nyekel HP nyari koyo ngono kuwi. Langsung. Oke, Mbak Jugel. Jalan menuju Warkop Meli. Jalan menuju Warkop, lurus belok kanan keinget mantan, belok kiri patah hati. Malang sekali melihat nasibmu. Rawet. Wis tak golekne dhewe dalane. Ingat, bawa uang sebelum ngopi. Terlalu banyak hutangmu, KTP-mu aja sudah gak berlaku lagi di pinjol. Hahaha. Oh, anjane empuk jane. Ada solusi buat kamu biar dapat uang. Pergi aja ke lampu merah, bawa gitar dan kaleng pasti dapat uang. Dan ada lagi, kalau malangnya jaga lilin aja biar gendong yang operasi. Kalau pesen kopi jangan yang manis, karena denger suaraku aja sudah manis. Manis. Wah, iki. Wah, malah rawat iki. Wis ayo budal ayo. Ah, kondisi malah. Loh, Dil. Sing kene lho, Bae. Layak golek renek. Loh, isi bocah. Lah ya ta. Ya mesti aku dhisik lho kene yo. Selalu member kok. Ya terus wis sekak dhewe ngene iki lho. Karo sapa ya masalah. Gak ngerti opo piye. Musuhe saiki online iki. Gus. Hei. Oh, wek nang di sopan. Tempat dalan sing lor kene lho. Nah, ini sandal iki tuwek pacet. Cepat singgir kidul nang kene lho. Oh, sono ndang kono lho. Kono lho. Mangel ram. Kono. Akul, tumbas. Akul, turu wong e. Jero mang kaya. Mosok jero? Jero. Akul. Oh, yo. Apa ta iki? Ganggu wong turu ae. Oh. Gak duwe ganggu, bengak-bengok rame kabeh. Akul. Es teh gak? Nah, es teh panas, adem. Hangat. Kopi susu enek, kopi susu renteng. Kaleng, sopoto, soda enak. Green tea maca. Enak. Terus anu susu coklat Enak, plotot, enak. Enak renteng ya enak. Es teh enak. Kesane Akul kopi reng. No. Kok mikir reno ket mang. Tiba cuma kopi reng. Ya dhewe pencinta kopi bangga kasih katane ya kopi reng to. Kabeh disebuti menune trimane kopi reng. Kopi putih. Kopi reng. Susu ya. Oh iya. Reng Pak Kol gak susu. Oh kuwi Kopi putih. putih, renteng. Kopotot. Ya Pak Kol ya. Tandane ngarep teh. Kalau ngisis aku. Yo, sarwe kono. Oke. Ngarep tuh isis. Isis dan coba. Yo no. Bedil. Nak mau kalah. Mumet iki musuh online nanglir. Online. Heeh. Biasane we menangis ngono lho. Mangel iki mang kalah terus aku. Mumet ndas aku. Nasibmu berarti ya. Mumet. Nah, susu putih. Matur. Kopi renge. Masuk. Saya coba. Oh iya. Kol.
Iya nah. Kenapa? Beh. Kopi kowe ini apa nih? Beh. Jos. Iya, kopi berarti yo suwi setengah jam dewe. Nyapa apa mbak? Ini angkut. Aku Kau kemaceran enggak? enak setengah udil enak. Nom-noman panjat utilan. Oh kemampuan Ini toh tak-takan bos. Ya aku rokok setengah til. Suwe ra nek njukukne. Turu paling wonge. Koyoke sindom. Iya ya. Til. Wah, ndi rokok pe? Jalan aku. Wah, di rokok mak nang ae. Kene njaluk. Yo, join gak apa iki. Ah, ngono lho. Ngomong mulai duwe. Wah, dari loro pisan. Salah padha kirene ngono ngelokne. Sawu kok rokok wis. Oh iya til. Wah, ning dindi ngopi barang ya panggah dhewe ae. Heeh. Lah, suci mantanmu kene ning ndi? Aja bahas mantan ae kowe. Passwordnya Gedang kluthuk. Wah, asmara hancur, ya gedang kluthuk pun meluncur. Mbas Masuk. Sesek tak peranane bakule. Aku pesen rokok sak util lho orang cetene ya. Sik taruh dulu ya. Taruh dulu. Nduk. Ya. Heeh. Bangun. Kok kabeh sembari gendong ya. Gendong. Heeh, gendong ya. Ragu aku. Wes kok apa ngomong tenan. Percaya aku dhewe duit soalnya aku nyang. Ya. Oke. Oke, wis. Terus. Dong. Ayo. Sik tak ndek duit ya. Wah aku. Endi ku ya? Oh, duit ya. Ya. Tangan kene sik. Heeh. Karo video sik. Dong. Piye? Iki yo, benakno pisan yo. Endi arepe? Yo, Bengi ya. sik yo, jeburan yo. Ya. Wah. Endi cah loro memang. Samene suwine gak balik-balik. Niku mek 2000 pisan. Gak balik-balik rek. Ning ndi cah loro memang. Pakul. Mek. Nggih. Iku mek 2000 tok Pak Kul. Duit mek 2000. Jare HP-mu anyar. Tak gitu wae. Iki tok duitmu. Ya jare karo aku napa mrene lho tak. Mek 2000 jaluk kopi gak perlu banding. Baik kok. Bisa-bisa sik ra mburi. Saya sak karo duit. Tak sak iki jan. Duit gak 2000. Gak iso. Piye? Piye Pak Kul? Ini lagi jaga kemarin ini ATC. Tak tinggal ngarep. Santre, boro-boro bikin karo bentuk